Heeh. Piye? Aduh. Dianteme Petruk awakku ora karu-karuan rasane iki reng. Apa? Aku engko pamitno bojoku ya reng. Lah ngopo? Kon tunggu studio kon terus reng. Lah ngapa? Aku ketake wis ora suwe reng. Lho. Weh. Wong uripke ora nek sing ngerti kok. Weh, tenan atik. Atik. Aku ki wangguna ngidul. Awakku jan ora karu-karuan tenan iki rasane. Ah piye kowe apa sing tak ngeluhke apa? Bar diantemi Petruk mau ngeluhke apa? Oh alah. Sirahku asam urat. Kok ngendas kok asam urat? Piye neng ndas? Ting crekot. Aron! Awas! iki edan apa piye? Hah? Bocah bajang gireng wijil repat sangya para Panakawan. Nenggih Sang Kelurah Semar Badranaya, Kelurah Nalagareng, Kelurah Petruk Kanthong Bolong saha Sang Kelurah Bagong. Nanging sakmangke sajak duka yayasine pisang Kelurah Petruk Kanthong Bolong Pekasan Amulasara dhateng kadhangira kekalih nenggih Kang Raka Sang Kelurah Nalagareng saha Sang Kelurah Bagong ingkang rayi. Nalika semanten eling-eling Sang Kelurah Nalagareng ingkang kedadosan saking Jim Kelurah Bagong ingkang kedadosan saking ayang-ayanging Sang Kelurah Semar Badranaya pramila paribasan mati sedina ping 7 nanging dayanira taksih sumambung dhateng kuncungira Sang Kelurah Semar Badranaya. Nalika semanten Sang Kelurah Nalagareng capet-capet hamidhanget saya cetha miyang trewaca midhanget Sekar Pocong ingkang den lantunaken dening Waranggana.
Petro ngedan papiye paya. Ana kakangne ora kleru apa-apa kok diajar. Ndas diantemi mangko ora ana kuncunge. Iki apa iki nyetel radio papiye iki gak ana pocong barang iki. Endi kok ramune iki? Lakasela wankas. Walah sik to tak tangi to. Weh, lah jebule. Utah uang ngene kok. Wong wedok ayu-ayu barang cacahe 7 iki. Wedokan pedutan apa ya iki ya? Oh, duding rombongan ding ketake. Aduh, isih lara kabeh awakku ki yo. Ngalah yo. Iki kok mung tegese kasrok ki. Nyentuh. Sani ngono piyai semene mbane kok do lenggah kabeh iki. Gek cacahe pira iki? Kentir apa ngitungi wong delok? Satya Butya dicinemanke Mbak dicinemke Satya. Ayo. Satya kepancingan si demit ngendi tro kowe mau liwat tol apa ora kula nuwun tro ana kakane kok diajar ora ndek luput apa-apa kok diantemi Bagong iki lho mesake iki nek iki nganti mati wong anake isih cilik-cilik bojone isih cilik-cilik bojone isih 6 tur mangko bar-babaran Gang tangi ya Gang Gang tangi ya ana mati kok matane mentolo oh dasare Ding alah tak tembangke ya Gang mbok menawa kowe tak tembangke kowe terus iso tingil-tingil Gang arep biasane ora nganggo tembang biasane nganggo dayaning pil kowe ngatangi kuwi Gang tak tembangke ya Gang micil ya Gang apa yaene mah wis kemijilan kowe Kang. Oh alah. Jan semaput tenan iki ya wis. Mijil Mas Pardi mumpung iki eneng daerah kekuasaane. Dadi Mas Pardi kuwi preman pensiun. Sing nyekel kreo Mas Pardi kuwi. Slendro mawon. Lenang. Slendro ngapa sing sapa sing ngakon pelok kuwi. Aduh lara kabeh awakku rada penak slendro. Aduh ayo Pak Pardi dipirsani murid-muridmu Pak Pardi. Karo men nggo nangekke Bagong ki lho. Nanon lina dopi yung Sik kurang kompak sing nyenggaki. Yo sing bareng. Pisan wae wis mau wis pisan kok. Wayah apa iki? Ajek apik suarane Mas Pardi. Bener Mbak, santine ora santinem, ora santine, bener. Rambut lambus
mau apa mau senggane kuwi mau? Apa? Ora niken dhewe Mbak niken. Apa simbir dhewe simbir? Mbak Via. Apa mau senggane mau? Mudar lali. Nino nano. Pipa pabrik Waduh. sing padha prihatin. Oh. Pipa pabrik. Nggih. Pipa pabrik iki apa? Pipa pabrik kok prihatin kuwi ngapa? Ya mbong ya kan anu gabungane kuwi kok repot dadak jelaske. Ha iki ngene iki sing repot ki sinden-sinden saiki ki ngerti iso muni ning ora iso ngartekke kuwi. Lah aku ya gur diwarai kok. Waduh, kae. Kae anu kae sing seratimu kae. Nganti kaya pedet serati. Yo terus kae. Terus kae Mas Pardi. Rodokan aja ngece karo wong ra duwe. Karo wong ra duwe utang maksude. Nek wong duwe utang ngono ngapa? Nek sing mau ki donge iki sing cetha wae. Pipa landa sambungane bengkong ngono wae. Kok pipa pabrik sing padha prihatin apa? Pipa landa sambungane bengkong pipi amba. Ayo, entekke Mas Pardi. Apa sediane ngene iki lho sing diajarkan ning sanggar-sanggar iki kena ngapa kok dasar-dasar gending sikik ki men supaya nek ngunekke sing gending-gending baku ngene iki men ora do krampul ngono ki ora. Penyaranku kae we lho. Kae penggemar berat ki Narto Sabdo kae. Tahu kok wayangan ning daerah Magelang Mayangawan kuwi. Lagune iki sing diunekke iki lagune Mbah Narto Sabdo sing mbuh ora enek sing ngerti. Mas Moko ki ngrumangsani tuwa ning lagu kuwi urung tau krungu. Ketoke gawe dhewe kae. Ya Mas Pardi. Biasane kendange seneng buntute ketek-ketek kedeng. Biasane lho. Yo. Ayo Mas Pardi. Hah? Kok ora krasa? Gonge rati cangking. Gong. Gang. Tangi ya, Gang. Wis entek mijil siji kok kowe urung melek-melek ki ngapa? Rang. Aduh. Kowe ngapa saiki? Kepenan apa piye? Heeh. Sapa mau sing nembang pocong mau? Mbak Anggi. Oh alah. Gawane sing gender to? Heeh. Tapi kowe tak tembangke mijil kok kowe mah sing tok alem ora mijile kok mah poconge. Aman. Sing nembang mijil ki ora sing wong sing rada kementhus kae to, Rek. Heeh.
Neng tak kira le kementhus ming bengi iki kok Reng. Ha ya ora apa-apa. Jan iki masane kok. Heeh. Piye? Aduh. Dianteme Petruk awakku ora karu-karuan rasane iki Reng. Reng. Apa? Aku engko pamitno bojoku ya Reng. Lah ngapa? Kon tunggu studio kon terus Reng. Lah ngapa? Aku ketake wis ora suwe Reng. Lho. Weh. Wong uripke ora nek sing ngerti kok. Weh, tenan Atik. Atik. Aku ki wangguna ngidul. Awakku jan ora karu-karuan tenan iki rasane. Ha piye kowe apa sing tak ngeluhke apa? Bar diantemi Petruk mau ngeluhke apa? Oh alah. Sirahku asam urat. Kok ngendas kok asam urat? Piye neng ndas? Ting crekot. Neng mripat klepyur. Nang nyawang siji dadi 5. Weh. Ora beres iki. Iki pira iki? 5. Oh ngawur, mangko iki siji. Anak iki det pira iki? 100. Lho kok mat? Menungsa kok ya, Rang. Mripatmu sepet, sirahmu pencrekot. Heeh. Nang lambe pahit. Nek mangan enak. Nang irung jan sebah. Irung kok sebah. Mambu dong gaglak pop mie. Us. Jan ra bageh-bageh. Oh, kowe entuk ijole seafood Atik. Ayo. Ngono kok ngleleng ora. Kowe iki lara kok iso bengak-bengok ora. Ora apa-apa. Lara kowe nek nyekel detake. Ha iya. Arep ameng sedhela meng liwat engko diteke. Heeh. Tenan ya Reng aku pamitno ya Reng. Ya ora apa-apa kok tak pamitke. Heeh. Reng. Nyawa Reng, nyawa metu cangkem Reng. Reng, nyawa metu cangkem. Wis tak tahan iki wis bali urung. Wis bali urung. Wis bali. Wis karo sing lanang. Nyawa kok bali karo sing lanang? Kon nyangkengke dingklik karo tas. Orang biasane ngono kuwi ya karang nyawaku ki cermat dingklik kok Reng. Iya. Wong arep modal aneh-aneh jalukane. Oh, jan ngono. Reng. Nyawa metu irung Reng. Donya ndali upil. Lho. Nyawa metu irung Reng. Lho. Wis urung. Wis bali urung. Wis bali tenan. Wis numpak motor Mio hasile slot. Aneh-aneh ora. Reng. Aku irengno Reng. Kon kirengke. Heeh. Rada penak sajake awake. Rada penak. Tak irengke. Heeh, irengke. Madhep penonton. Lho, Reng. Sapa kae Reng? Ndi? Iket-iketan. Awake cilik kok sirahe gedhi. Nabuh apa? Saron. Reng. Ngenjepi aku ki Reng. Oh dasare nyemer ding kae. Tak kira nek terus aku dianjepi. Ora kok kowe ki ora. Reng. Kae sapa? Ndi? Mripate kok le mremeng sisih. Ayo ke sing dimiyo kuwi mau kaya iki ora. Oh alah. Jagat kok werna-werna. Reng. Nyawa metu kuping, Reng. Nyawa metu kuping. Tak tahan, Reng. Wis bali urung? Wis. Donya ndali curek. Iya, karo nembang ya. Heeh. Men rada penak awakmu. Heeh. Ana nawala, Gong. Apa? Wis men Petruk arep melu awake dhewe arep nyawiji arep dadi siji apa ora apa-apa sak karepe.
Ngarang kae ke anu Apa? Aku ra ndeluput apa-apa gumanku kok ya. Gumanku kok ya aku diantemi. Wis ora apa-apa, ora arep rene sak karepe, ora arep rene ya sak karepe. Heeh. Bakone aku karo kowe sik arep kondisi awakmu lagi ora patek fit, ayo tetembangan. Oke. Tapi apa? ana saweran kuwi kok dites suwe ora nang dompetku reng. Mbuh. Nek konangan Pak Karyanto karo sing bunang ya wis bablas. Lung-kluntung ora. Kabare nang grup wis dijidar totale reng. Biasane kok. Siji-sijine pira wis dindum. Heeh. Badhe nyuwun lagu menawi sampun gara-gara lewong dipun garap seragenan. Lagu punika kagem sedaya dulur-dulur IKG Kapanewon Gedang Sari Jabodetabek. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan bagas waras. Ugi pinaringan kaberkahan saking Pak Ketua Kapanewon Gedang Sari, Gong. Oh, Pak Darwanto SH, sarjana hukum. Heeh. Ya, Ndine? ki mau sing nyawer seafood kowe mau, Gong. Heeh. Sugeng enjang Mas Gareng, salam budaya saking Pak Yanto juragane seafood nyos. Juga agen bus Rosalia Creo 081770586061 nggih. Ki sing dikersake napa, Pak? Ki sajak piyayine sing nang mburi kelir, Gong. Apa sing kersake reng? Mbuh. Napa Pak sing kersake, Pak? Oh pun kondur. Oh nggih pun, mboten sida ngersake, penting kula pun entuk seafood. Bisa kula nggo sarapan mengke. Ana neh to ora reng? Akeh banget mau sing urung dipinangkan iki sesak bagor mau dikersake rengu, Gong. Heeh. Siapa sing nembang? Mbak Niken karo Mbak Yoga, karo Mbak Yoga mau ki urung nembang, Gong. Ngono ya apik. Heeh. Cepate ora reng? Cepate ora. Kok cepati piye to? Apane sih cepati? Nek ngadeg ki lho. Sapati. Ora, ngomong klerak-kleru ora. Heeh, cepati maksudku nek dicepati ki sesuk nek tekan ngomah kok ya reng ya. Heeh. Ayo Mbak Niken karo Mbak Yoga. Yo nggo tambah sumuk. Nek yane iki biasane nggo tambah adem, nek nang kene tambah sumuk. Men rada nyes suasanane Mbak Yoga karo Mbak Niken. Sepate apa reng? Ora usah sepot-sepotar. Iki wancine wis yah mene iki mongko lakone kudu tutuk ora kena kepedhot. Lakone apa? Wirata Parja. Parwa. Wirata Parwa. Tak kira Parja. Ngenjang, Mbak. Sugeng enjang. Reng, aku kurepno. Ah ngopo? Tak rada nglirik sindene reng. Wis suwe ra tau petho kok sajake saya nglendi. Tembungmu nglendi barang wae aku uripke. Makasih ya reng. Heeh. Kan wis sugeng enjang, Mbak. Nggih, sugeng enjang Mas Bagong. Pripun terus ajeng mawon. Apane? PPC lancar, Mbak. Nggih, rada lancar. Kowe kok lancar to aku seret e. Mula nek ndek motor iki kerep diganti oli ibarate motor, Mbak. Nggih. Nembang, Mbak, rengu. Nggih, menika pamundutan saking Pak Suyanto. Pak Suyanto iki mesti Rongkop. ngersake. Nggih, keluarga saking Rongkop Gunung Kagem Kidul. Broyo Rongkop. Agak iso dipinangkani saiki, Gong. Ora apa-apa. Penting diajak waras. Heeh. Minangka nono mau nek ora waras kaya aku arep apa? Heeh. Oh Mas nggih. Panggilan kagem Pak Sulardi kalian Pak Saimo, kapuri munggah panggung monggo. Oh, Sumangga. Dereng nyawer lho Pak niki. Sanese sampun. Kowe
Kowe ki mbok ya pila bara diparingi kamar nggo transit ki matur nuwun. Lah mengke nek Mary kalih sanese kan sampun ngoten lho Pak. Aku ora kon nyawer ya, ngono kan ya piye. Ana wong tombok kok Mary. Sapa sing pengen umum tombok kira? Ya ora kok tombok dono wewe. Dibawani sik, Mbak. Karo nenggo penjane Pak Saimo tindak panggung bawanana. Nyinyo nyinyo memanise merati neno nino bacane torpra monggo Pak, monggo Pak. Ngasta mikrofon, Mak. Nggih. Kudu komplit ya, Kang. Mikrofon. Nek meng mic kok ndak klera-kleru nganyata. Heeh. Rang semono nglendi kabeh. Tes. Monggo Pak Monggo Lardi. Pak, nggih Pak Sulardi kali Pak Saimo. Nggih. Kandas luwes wirah Monggo Pak Ketua, Pak Lardi, mbok bilih wonten ingkang pun aturaken, monggo. Nggih. Sampun. Oh, nggih. Pun mboten badhe paring pangandikan. Mangga. Lanjut bawa riyen nggih Pak. Nggih. Rina wangi mung Montang manting montang manting tanjena nano kang masih rada wong bagus gampang temen ambek beda nggih. pripun Pak monggo Nggih, nuwun sewu. Nggih. Kula niku mboten biasa nyanyi. Nggih. Ya niki wau pundutane Om Suyanto nggih. Nggih, leres Pak. Lah ki ora tanggung jawab ora munggah ki. Ayo sini Om. Lah piyaine mboten munggah sawirane pun munggah kok niki kok. Santai. Munggah ki kan enggak harus sawer. Oh, nggih. Mbok ngopo kek munggah ki? Lah nggih. Monggo Pak Suyanto Bolodewa. Tapi kita apresiasi dan tepuk tangan yang meriah buat penonton-penonton semuanya. Luar biasa. Penggemar wayang sedaya niki, Pak. Luar biasa jam segini wis esuk ngantek. Masya Allah, saya tuh mau pulang belum bisa lewat mobil saya nih. Nggih. Makanya saya awet melek nih. Anu, sampai monggo Pak Suyanto nggih. Oh ngaten. Dadi niki nyawer mawon nggih. Sengaja nyawer wonten mawon. nggih Nggih, Pak nggih. nggih. Lanjut Wonten rengu niku mawon, leres. monggo Nggih, nggih. rengu. Ayo Mbak, di tembangke. Nggih. Saja. Ya. sejak iklan tenrengmu enten paniku tene sampun denmu dikoko ngaten sakniki jarap genteng ngapa pancen
ngrasake iramane dangdut. Langsung dangdut. Langsung jaipong. Oh ya. Nggih. Mbangane mingdar. Iseng ora usil nawang. Apa kang mas galakkan pangerban katresnan. Ayo. Kami kira bebrayan balik jor aku wis kadang kasuru atiku montan sarengu iya iya yo ansalaras yo Iramane ra ditambahi Pak, iramane le ndudut dik. Iramane ndudut duit ora. Kula mboten paringi mboten apa-apa, kula pun ngedhep semanten nggih lho. Ana kang wis kelayan anggen mikir bebrayan balik jor aku wis doya kesuruh atiku kan sarengu. Monggo Bapak badhe nembang balen lajeng. Niki pun tanggung. Ya timbang mboten nembang tetep nembang, munggah ini kudu nembang. Nggih, monggo Pak. Tetep balen, Mas. Niku hukume wajib muga ladoh. Tiang rongkop niku munggah kudu nyanyi. Nek semen ora kudu. Nggih, nyuwun anu Mas, lanjut mawon. Lajengan. Balen nggih. Balen, nggih. Lajengan lakon Mas. oh lagu. Lagu. Oh nggih, lagu. Balen. Niki Pak tengah mriki, Pak. Monggo mriki. Kula anu gregeli nek teng tengah. Kula mriki. Anget lho Pak teng-tengah. Lah enten bojo kula niku. Oh alah. Pun geleng-geleng niki. Ibu sampun mengizinkan. Napa dipateni riyen YouTube-e? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Jare ngakune Baladewa rongkop kok gegel. Lah kula mboten gopil tidur delalah niku. Monggo balen Mas, balen. Monggo. Ayo Mas. Kajeng Julia. Asal. Ansala.
kok tulus sing ati. Sabar bola bali wis tak aturi yen kuciwa jatuh tibane buri. Oh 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 oh. Aku wis rindu wis Tolong nganggo tek-tek kecemplung kaleng timbang golek dik luwe becik alu kebalen. Saestu wis kagian tope kalbu tak dewani jiwa raga tulus sing ati. Sabar bola bali wis tak aturi yen kuciwa jatuh tibane buri. Matur nuwun Mas Yusuf. Matur nuwun nggih Pak Sembahnuwun. Terima kasih nggih. Pak nggih. Wah, matur nuwun jan luar biasa reng, Tru. Heeh. Matur nuwun. Pokoke engko ki neng bis sadurunge bali, Gong. Heeh. Dilumpukke sik ora ana kena sing keri. Dilumpukke terus patene nyiji-nyiji. Ora kena. Kowe iki kok kejem ora. Ngapa? Ya, nembang neh, Gong. Heeh, Tru. Kowe ngapa aku ora luput apa-apa kok ngantemi. Ayo meng fragmen kok ya chemistry. Sire mau ki arep fragmen apa jenenge Minak Jingga. Bandung Bondowoso karo Arya Gupala. Ning selak kowe cah loro ki do semaput ya wis tiwas tak tewu. Nembang neh wae, Tru. Ya. Iki pamundutan jan akeh buyangan iki ya di ngapura mbok menawa mengko ana siji loro apa request sing urung iso dipinangkani kamangka sawirane wis tak tampa. Oh ya ora apa-apa. Dungane wae kanggo sing maringi muga-muga paringi lancar rezekine, lancar ganjarane dadi berkah tumrap panjenengane, Reng. Heeh. Iki pamundutan sing mau pas limbukan wae urung dipinangkani iki wis ana sing ngersake meneh. Ha ya ora apa-apa, Mak. Bot-bote tresna kok, Reng. Heeh. Ki mau Apa? lerung Oh ya. saka Pak Darwanto mau wis transfer, Truk. Oh ya ora apa-apa. Diaturke. Heeh. Sapa sing tak kon minangkani? Ayo sing cocok Sapa? simbir. Simbir ora. Heeh. Mbak Fia. Ngawur ngarani wong sak geleme dhewe. Ana singkatane lho simbir ki. Apa?
si paling glambir. Ora nek omong ora sak-sake kowe. Sapa? Simbir kowe. Dadi glambir. Heeh. Ayo Mbak Fiang ngadeg kok, Mbak. Jare simbir. Ayo ya ora mbir. Lah kok dadi Via? Kowe ora usah cerewet gek ngadeg kok kowe iki butuhe kon nembang. Karo dalang Aku tenan iki, aku tenan. Heeh. Heeh. Dadi liwung. Ora kena ngono kuwi ngendandani semangat. Karo sapa? Iki Mbak Fiang ngono kuwi totalitas lho, Gong, mergo saka totalitase. Nah, nyatane ngunduh wahing pakarti iki mau diparingi dhuwit semono mbane karo para-para sing tresna. Alah mbeltut. Heeh. Nggih. Kembang. Nggih. Lewung, Mbak. Nggih. Kali sinten? Piyambak mah. Oh, karo Mas Pardi ya. Heh. Tenanan no? Heh? Tenanan. Tenan. Jenengan aja dumeh nang kene terus sak geleme dhewe. Wancine kon nembang-nembang kok ora. Heeh. Le wong ora duwet. Iki bot-bote dikersake karo Pak Ketua Korwil ngendi? Gedang Sari ya, Reng. Heeh, bener. Ya wis Pak Pardi kok ora usah didumi. Ya. Ya. Tenan lho iki. Apik-apikan ngaten wae kok. Pripun? Oh bagus. Badhe duet kalian Mbak Via. Oh nggih. Oh nggih. Mangga, Pak. Mangga, Pak. Wah. Heeh. Iya, lewung. Ayo Mas, maja di bokane Mas. Apa arep buka rebab? Sedah. Oh nggih, Pak Agus. Pak Agus kelik. Heeh. Matur nuwun wis diberkahi, Gong. Lewung ki ora duet tok ya, duet. Berarti jenengan piyambak, Pak? Ora. Turune Joget. mboten duit. Oh, Aku kula ki joget. tugasku bengi iki kurjaga dupa kok. Nggih. Nggih. Diberkahi lho, Gong. Heeh. Nggih, Pak. Diobongke Wes. dupa wong. Liyane Liwung sing duet apa? Oh, jambu alas. Ya Jam wis sak 12 karepmu. nggih. Ya wis. Ning ampun mengke ndak kesenengan iki. Lah meng jatahe meng ya main nyanyi. Arep ngono ki aku yo joget. Hah? Aku yo joget. Ya. Yo. Ngene Mas Petro, iki mau saka Mbah Rangga Warsita kuwi ngersake Sri Uning. Oh, Sriune. Ditayuke. Aku tak bawa Sri Uning kok gek tayub joget karo aku. Oh, nggih. Sila lenten sing ngersake kok niki ngian. Oh nggih. Ayo men mung nyekel mengke kuwasa kok ya. Wis diobongke duka barang kok. Emang ketua rongko bisane mung nyawer. Ayo. Lho, nek wong rongko ki ngene iki lho, suarane ki apik. Ya, Nggih. sepira Mas? Nano nino. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika. Nek teng omah ora tau lho di ngoten kae, Pak. Niku nek teng omah ora tau lho di ngoten kae. Lah salahe to jenenge glambir. Simbir. Apa? Simbir. Lah mulane wong ayu kaya ngene kok Lah simbir. nggih to, Ayo wong ayo boten kowe ki. Glambir-glambir to, kenceng ngeten iki kok nggih. Wah, jarang pirsa nek pun luntung make up, Pak. Alah ya Allah. Kan mau pun salim to pas kula dereng make upan. Kan mau pun salim to pas kula dereng make upan wau. Wis tak kira sing dodol pecel kono mau ya. Lah ya aku ki gumun. Bareng neng kono iki tak kira dodol pecel, bareng tekan kene jebule presiden. Ya ampun. Kandhane kok. Ya ampun. Berarti kan berhasil kula le make up. Berhasil. Lah ngoten, manglingi to. Ning bareng luntur ayu separo. Ini lagi mboten kecewa to. Ora. Tekan ngendi? Sri Uning Mustika. Weni. Toban. Tak sawang gulumu ngula-ula.
Pripun, Pak? Leng glambir niku. Wae iki nang fisik ora. Heeh. Kaya klilit ula ngono lho. Niki kelilit koyor, Pak. Ah iya. Koyor. Putra Haji Sura lawe. Paning Agong nek ndelok sing tak delokke iki bulu matamu ki aku ora kuat. Lah pripun bulu matane kula? Kowe iki nek bulu matamu menarik. Nggih. Ning matamu ki Asline to? Pripun Aku ki saking le mantepke matamu le blorok-blorok ki jan aku ki walah di mata-matake ra krasa. Ah iya. Kula niku. Prangkung Kula niku matane. bojone. Sik marep ora? Akeh kaya punuk sapi. Punuk sapi. Karo wong semene iki nek sampean ngene tak condro ki kurang rupa turah condro kok Dik ya. Nggih, nggih, aduh. Ah semene kae sing apik mung bokong iki. Lah apa njur wareg dipakani bokong coba. Lah itu. Ning maksude lumayan Pak bokonge apik timbang ora ana sing apik. Oh iya, heeh. Wis sesuk nek mulih ning Wonosari bokongmu tinggal kene. Nggih Ah, iya. ampun. Lah wong semene sing menarik kur bokonge kok. Iya. Bebelo Wirat Moyo ning wadah dupone apik iki. Wadah dupone iso kebak akeh tak kandhani. Lah pripun? Ayo gur gari nancep kene. Dupone. Lah kok iki kan tukang dupa dadi. Wis ora dadak menehi wedi. Ora. Wis temancep dhewe. Temancep. Dupa. Dupa. Ora, kuwi urung tekan semono kuwi. Kuwi gaweane ketua rongkop iki ngono kuwi. Sing disawang mung wadah dupa. Apa ki mau? Ora ngawur, Mas. Wekasan Sri Uning gugur. Ora kuat aku nek esuk ngene. Dadi aja menteleng to. Sing rada mesra lho. Nah, karang pun dangu kok, Pak, mboten ngoten. Oh, lah matane dasar kira kok. Lah pripun to? Turane mboten kan mentereng. Dadi kusumane. Jane mau dadi bangsa. Engko sik lah aku ndelok lambene daging melu mencos ya aku ki. Bangsa. Yo, dados riuning. Tak tandangi Diajeng ya. Nggih. Tayub ya, Dik ya. Oke. Nah, aku iki dasare aku ki kok ayu kok. Nah, makasih. Dalange wae sing rada katarak ndelok kaya ngene kok jari ora apik. Kula pun ngerti jaba jerone dadi iso ngarani ngoten, Pak. Aku nek aku pilih iki, nek ora ana liyane tak kandhani lah. Wes. Pripun maksude? Kok nek ora ana liyane to, Pak? Kaya-kaya pilihan terakhir Maksudnya sing ngadeg nang kene iki mung sampean. Oh. Ayo, nek upamane Mbak Niken ro kowe dan aku milih kowe iki ya katarak aku pian. Aja lara ati lho Mbak Via. Ora no, aku wis biasa. Pancen sampeyan ki porsine iki ngene perane iki mengkene. Luwih pedes bibirmu kok, tenang wae. Oh, biasane munine cangkemmu ngono kok agi iki muni bibirmu kok. Ya men. Nek nang ngisor kae lho, nek ora mayangan kok. Nggih. Yo. Tasuk. Oh. Seriune mesti ketuban labet tresna lan sapaya pati marang Raden Wirataya Kambos prasaja
wong joget. Nek joget karo penyanyi iki kathok iki modot biasane. Nggih. Ning gumun aku kathokku malah mlorot iki lho. Kok saged? Ah ora ana sing dienggo jekel kok biasane nek iya. Sajake ngelih. Sajake ngelih. Ah iya sajake ngelih iya. Ngelih. Kene ku gak dipangan. Ya, dintekke cahayu. Nggih. So tinggal kene Mas iki Mas. Non, tinggal kene wae. Nggih Kan tunggu. dadi napa? Maksudnya ning parkiran CBD iki. Oh lah. Cocok Kan niku. tukang parkir to? Ya, iya. Kula kinten nek pun otomatis. Yuk. ya. Matur nuwun Mbak Eva. Monggo. Matur nuwun Pak Agus. Oh iya wis berkahi reng. Heeh. Dongake sewengi. Iya. Matur nuwun Mbak Via. Ngregengke. Heeh. Sapa neh reng? Oh iki meneh to. Sapa? Mau tembang kangen dikersake. Oh, sapa? Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi kon maju reng. Heeh. Ayo Mbak. Dikancani karo Mbak sapa Mbak Niken. Oh, Karo Mbak Yanti. oh ya. Tembang kangen bablas lewung. Oh ya. Gek sebo. Iya Mbak. 3. Mbak Anggi, Mbak Niken karo Mbak Yanti. Nika. Ngawas. Wah jan sinden kok. Oh biar ora. Awas nek utah, Mbak. Pun. Oh, pun utah to. Nggih. Jan sinden kok kaya angger rampung wayangan sewengi kok malih nggone kaya mbantar gebuang ya, Tru. Gunung sampah. Timbang ngantuk. Tombo ngantuk. Tombo ngantuk Oh, dasare kowe sewengi meng ngorok. Tembang kangen bablas lewung. Oh ya.